store kabeh rukuk wis pada skor store kabeh sih. Liyane pada 50. Kok yang ngebengkel ya 100 lah. Ora 100. Jurusan. Ora bisa. Pas bengkel pertama kok ya sangat datar Jawa kok. Esok minggu, esok kok jatahnya. Iya. Temut-temut. Iya. Surat. Iya, Bos. Oh, bikin malah ini. Kan setor, Bos. Kapan kan wis tak jaluki nang nyong. Kene tok. Dia bisa retribusi khusus surat di bengkel Pratama. Dia sampai duit khusus ora kena macam-macam. Berbe surat. Oh, kok ngerti apa ora? Pecel karo pentol sing depangan kok nggal wae surat. Iya sing nukokna. Ngerti? Wis sudah. Iki sing depan aku mendem iki. Bisa ke sarung sing ora tau marai kokon sarung. Ngerti? Ya. Saja maning-maning. Kok sing sabar ya, Kang? Iya. Urusannya nyong, soalnya bisa bergerak di luar kendalinya. Iya. Suwun. Iya, oke. Ya, sip. Obatnya menu nyong. Oh, wedhus pancen. Niat malah dipalak nang si ompong maning kok nang apes terus nyong. Karo si ompong ya jeneng angel banget. Kudune disimpe angel banget disimpe. Ciki-ciki wis nongol mabok maning jan. Berat. Coba. Tarik.